Assalamualaikum Lur, iki ceritane aku nggawe risol mayo ya Lur. Nah, iki bahan-bahane wis tak siapne terigu, tapioka, telur, banyu karo bumbon-bumbon. Terus iki tak campurno ya Lur, terigu, tepung kanji, uyah roiko karo ladaku. Terus iki tak campurne kabeh semua bahan-bahane ya, dadi sitok. Nah, iki tak ceritane ya Lur, diinge iki acara apa lamaran. Nah, aku ki gawene jajan. Aku bingung to arep jajan apa. Dadi tak gekne jajanan risol mayo. Terus iki ndoke tak emplungno ya Lur. Sampai ceritane diinge iki ruwibet Lur arep gawe risol mayo dadak anake ngrecoki dadine arep ngesoki banyu lali sampe angkur diuplek-uplek tok tepunge. Nah, iki baru tak sok ya Lur banyune, tak campuri dingin lali uyahe lali Lur tak emplungne. Iki baru tak emplungne terus tak wae banyu. Iki ceritane kan oleh daging kurban ya Lur. Mergo ribet gawe jajanan risol mayo sampai lali dagingnya kurban urung dipilih, urung diumbah. Terus no urung didekek kulkas, kalau didekek nang ngisor tangga sampai sore Lur. Nah, terus iki wis dadi adonan ya Lur, bar ngono tak saring ning wadah tempat sing resik ngono ben supaya adonan tepunge ben gak grindil-grindil ngono kuwi ya Lur. Iki diudek disaring. Nah, iki sambil nunggu apa teplone panas iki tak saring mau urung sampe ya Lur, lek ngudek-ngudek suwi mergone sik brindil-brindile akeh. Nah, iki wis sampe wis dadi saringan. Nah, iki wis dadi ya Lur, karo nunggu teplone panas. Kita sokne beberapa adonan ae sak sentong sayur. Nah, carane ngene iki ya Lur. Lek wis ikune wis sat dhuwure ora ketok tepunge baru iki dientas. Nek wis mateng kan pinggirane wis garing baru dientas. Terus iki tak sambi gawe isiane risol mayo ya Lur. Iki ceritane anakku dingin lali ora di video carane nglebokne susu dadine di video bagian ngene tok. Gak apa-apa ya, sepenting kan sepil carane gawe isian risol mayo. Nah, terakhir iki tak emplungi jagung manis sing wis dicampur mau karo mayones, susu karo sosis sing wis tak irisi cilik-cilik. Nah, iki baru tak campur tak oplek dadi siji ben rata ya Lur. Terus iki carane ngisi kulit lumpia mau, kulit risol mau tak wae beberapa sak sendok punju saidik lah. Nah, iki carane nglipet ngene iki lho, lek nek sesi aku ya carane nglipet risol mayo ngono kuwi. Terus no iki wis dadi tak celupne ning tepung ngono kuwi sing sisa adonan risol mayo mau lho Lur, tak cukup saidik tinggi bahan celupan. Terus iki tak emplungno ning tepung panir. Nah, ngene iki dilakoni sampai entek ya Lur, iki wis mau leh sak leser dadine tak urung tak celup ning tepung panir dadine ngono kuwi. Nah, nek iki wis dadi wis dicelupne diwehi tepung panir baru iki digoreng. Nek goreng minyake aja gede-gede ya Lur, monggo gosong. Niki genine sedengan ae. Niki sambil nunggu risol mayone mateng iki tak sambil nyiapne tatakan. Nah, iki wis sampe ya Lur, wis dibungkusi